intine menungso niku kula boten nate aturaken sedikit kemawon kanthi wau untuk jempol budi isi dari jadi kula nek ngiring-ngiring mawon dados intine kula lan panjenengan sedaya niku nek angsal telu perkara napa niku ridane Gusti Allah syafaate Rasulullah terus barokah para guru-guru kula lan panjenengan sedaya insyaallah urip kula lan panjenengan sedaya niku ing alam dunya niku bisa dadi makmur ing akhirat bisa subur. Dadi intine kula bali meneh alhamdulillah monggo Bapak Suroto alhamdulillah monggo Bapak kula bali meneh nggih. Dadi intine menungso niku nek saking entuk kula perkara niki ganjeng jiwa raga niku lan panjenengan sedaya apa niku ridane Gusti Allah syafaate Rasulullah kali barokah guru insyaallah urip kula lan panjenengan sedaya iki ning donya makmur ning akhirat subur. Kula ya apa carane kula lan panjenengan iku entuk ridane Allah monggo bedina niku nek saged donga Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah kula nyuwun ridhone panjenengan nek ngono to insyaallah nek awake dhewe pun angsal ridhane Gusti Allah laku sak laku usaha sak usaha jenenge to ridhone Allah insyaallah nemu kesuksesan muga-muga sedulur yang sami rawuh mriki dunya akhirat entuk ridhane Gusti Allah amin amin ya rabbal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipunarep barokah sampaati dijengken yaumil kiamat muga-muga sedulur ingkang sami rawuh mriki yaumil kiamat angsal barokah sampaati kanjeng Nabi ugi aku dados ummate amin ya rabbal tapi kabeh enek sapaate menungso niku nek kene untuk syafaate kanjeng Nabi syarat iku ora enak ya kuwi pakem maca sholawat iku intine pun kudu mantep maca sholawat karena apa gawe kanjeng Nabi niku napa sing sapa wonge umatku kok pakem maca sholawat ning aku maksudnya aku ning kanjeng Nabi mongko rahmate Gusti Allah utawa para malaikat iki padha ndongake yen wong sing pakem maca sholawat ning aku iku dawuhe kanjeng Nabi kula para malaikat muqarrabi sama ngerti malaikat muqarrabi malaikat muqarrabi niku ajane malaikat yaiku Jibril Mikail Israfil Israfil iku nate janji ya apa Muhammad nek enek umatmu buhanan wedok buharan bebi seneng susah kok pakem maca sholawat aku para malaikat muqarrabi iki bener malaikat muqarrabi niku sing pertama iku Jibril iki kula tuturne arek cici ato artinya niku boten isi lan ngrasakake wong-wong hubungan bapaknya ini kok ora kacapan kok wong malaikat gak enak lho ya jadi sebetulnya jadi nanti dulu sing aku dikatakan dhisik kok sedih kasih pun ya terus malaikat muqarrabi malaikat Jibril sing pertama jadi senate sumpah datang kanjeng Nabi nek enek umate buhanan wedok kok pakem maca sholawat malaikat Jibril ku janji mongko wong kuwi bakal dikene rahmat ditungani karo malaikat Jibril ing Gusti Allah dikene rahmat pitulungan saged paham ya aja kok ngantuk jadi masih ora paham gaya dulu ya jadi malaikat Jibril itu dongane yen wong sing pakem maca sholawat ing kanjeng Nabi didongake entuk rahmat entuk pitulungan dadi nek kenging urip kula lan panjenengan sedaya ing alam donya niki
dan itu pitulungan Gusti Allah terus mau enek masalah enek problem masalah apa mawon masalah urusan duniawi nek pengen itu pitulungan jenengan iku maca sholat bendungane kalian malaikat Jibril. Nah itu jadi nek menungso katen maca sholawat akhire malaikat Jibril dongane sing nomor loro malaikat nomor loro sinten Jibril sinten supe buse sinten lah sinten kalau nanti supe ini jadi kan berjawab dengan aku berkabung buse masa yolani orang gitu ya. Jadi sing nomor loro niku malaikat Mikail. Malaikat Mikail iku tugas tukang edung rezeki. Lah iki apa meneh jamane lain ngene iki ora karo-karoan. Biasa iki pondoke dhewe iki tau dipentas lho. Lah saiki biasa panitia nek omong Gus, dana bingung Gus. Wah, lain tenan. Nah, kalau orang suatu ya suka kalau lagi kapenak, oke? Niku, jadi malaikat Mikail niku nek kawula Gusti Allah kok akan maca sholawat ditunjuk ing Kanjeng Nabi, mongko malaikat Mikail itu ditunjuk ke Gusti Allah. Donga, ya Allah sifulan kaya Allah, mongko rezeki ini seret dengan jembara Gusti. Jadi malaikat Mikail itu bagian gedung rezeki. Jadi nek pengen dengan rezeki yang lancar makmur akan maca sholat ben ditungane karo malaikat Mikail ning kersane Gusti Allah. Paham lho bener? Nah, sing rezeki ini seret-seret, sing nganggur jadi sak usunge niku jimate sholawat. Sepakan, oke, saya nomor telu, nenek wong lanang wong wedok kok katen maca sholawat, Jibril Mikail malaikat Israfil nuwun dhateng kersane Gusti Allah. Dungane ngene wong kuwi, didungane napa? Kucike iku motone jawane oleh kuku sakit rambutku nemu kebahagiaan. Mula malaikat Mikail Jibril Mikail Israfil kang program-programnya kuping. Nah, iku karo malaikat Jibril Israfil iki didongake menungso iku mlaku sapaku ati pikirane kuping motone nemu kesenangan, nemu kebahagiaan. Jadi nek ingin urip kula lan panjenengan sedaya nemu kebahagiaan nemu kabeh akan maca sholat. Malaikat sing terakhir yaitu malaikat sinten Jibril Mikail Israfil sinten jenengan nek malaikat tukang mantai wong apa sampeyan sapa sing ngomong dhisik mari oke dan sing terakhir niku malaikat Israfil. Jangan hei Muhammad, dawuh malaikat Israfil, nek umatmu bukan wedok, bukan ada seneng utawa susah, mbok sugih, mbok melarat Muhammad. Awan bengi kok patek maca sholawat kangge awakku Muhammad. Monggo aku sumpah yen akhire sampeyan Muhammad, wong wisuk nek walah iki wancine istilah kate sedo. Sedo iku basa halus nggih. Cara kasarnya itu nek kate bongko, tapi bongko sama atek cara kasarnya ngoten. Niku yo apa janjine malaikat Israfil kuwi nek tak jabut ngomong Muhammad. Ben umatku sing akan maca sholawat iki ora krasa. Paham ya? Dadi kula lan panjenengan sedaya niku hekbae maca sholawat niku dhateng Rasulullah niku ambil saged didongake malaikat apa? Malaikat Jibril dongane napa wau? Apa? Waduh kula niki mocokan sampeyan ora ngopi ya. Lah rugi kula suwa-suwa bedhek jenengan. Napa malaikat
Jibril kayak gini loh. Pertolongan dan malaikat Mikail ngekei rezeki Pak Haji. Paham ya, alhamdulillah Pak Haji. Mana tahu Pak Haji jamaah yang mau mengambil ya Allah. Cek nomor 1 malaikat ini terus jadi dikti iso nek enek wong kakek maca sholawat karo malaikat njogo didongakno napa Pak Haji? Didongakne uripe bahagia selalu. Sing terakhir malaikat Israil iki sing penting sing kuat-kuat iki. Estuni sing kakek maca sholawat supaya apa? Malaikat Israil ya dunmawa sampeyan iki jan ora krasa alon kaya kadane yo rambut ditemplung iki dilekuk. Paham ya, ora krasa. Iki hikmah. Tapi nek jenengan aras-aras maca sholawat yo tinekno sampeyan sore mati mau cicil aduh biung. Nah, rumusé kula lan panjenengan sedaya niku nek pengen matine penak maca sholawat iku lho hikmah maca sholawat. Enten melih bisa sapa wonge kok pakem maca sholawat ya apa? Wong niku padane duwe guru hakim. Kudu lho. Sapa wonge anak gowe kok pakem maca sholawat niku padane duwe guru gaib, duwe guru rohani. Karena apa? Sholawat iku termasuk futuh sing tercepat aqrabatu ilallah, dalam tercepat menuju Gusti Allah. Iku dadi kene kula lan panjenengan sedaya bendang futuh bendang usul aja leren-leren maca sholawat. Iki sakjane paham mboten? Paham ya? Kami jimen yang kuwe paham mboten? Paham ya? Iku aqrabatu ilallah. Dene awake dhewe gak gelem maca sholawat dateng Rasulullah golek dalan iya sakiki pertanyaan monggo dipikir sami-sami. Apa enek guru sing luwih alim Rasulullah? Jawab bareng. Enten apa mboten? Apa enek mursyid sing luwih hebat Rasulullah? Enten apa mboten? Apa enek wali sing luwih hebat Rasulullah? Mboten. Mula krana ora enek sing ngungguli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, patut awake dhewe niku napa denteng ambruk dateng baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Carane piye? Kakek-kakekne maca sholawat. Muga-muga nglongaken kula lan panjenengan sedaya bulan suwon iki sedaya dengan sami rawuh mriki diberi kekuatan kalian Allah, hidayah kalian Allah, kuat ngene pun amalaken sholawat. Amin Allahumma. Niki terus seperti ditutup kula panjenengan. Nek ditutup tak salam. Terus napa terus? Tas kantor bukan. Mungkin kan akhirku barang begini loh. Terus ya bang, berarti ini kalau kalau jenengan gawe dipukul pak, dibuat terus sampai ibu waktu dulu itu wah kantor yang aku busur ya kowe aku oke iku barokah sholawat pesen kula estu dumateng jenengan sedaya aja bosen anggene pun nek maca sholawat. Ya sholawat itu napa dawa terserah jenengan wis sing sallallahu alaihi Muhammad itu sing duwe kena para bapak para ibu sedaya kula hormati iki boten krasa kula lan panjenengan sedaya iki ketemu bulan suwon. Padahal bulan suwon iki Mas kula jenengan
wis ketemu bulan Suro berarti kowe kula panjenengan sedaya tambah muda ngoten ya. Nah, kira-kira kula lan panjenengan sedaya iki udah imane utawa muda beli niku gak perlu sing perlu jenengan piyambak. Nah niku alhamdulillah wau niku Rama Yayanipun ngekeki cara rasane niku cara pandhe jenengan pun digowo dek kata-kata wis apa mau dikir sih apa barang dikir ati alhamdulillah muga-muga nuwun ya wau saged apa tumain kata atine jenengan terus Gus Roman nggih wau sampun napa niku maca tahlil. Nah krana napa enten bahasa yarfiul adab ngambil mamat sejatine yarfiul adab itu kena diangkat yarfiul adab itu kena diangkat ngambil mamat maksudnya adabe wong mati wong sing wis sedo niku saged diangkat saged diilangi sapa sing saged ilangi bidu anil hayat maksude dongane wong sing urip saged dipaham. Jadi kula bali meneh adabe siksane wong sing wis mati iku saged dientasne dening wong sing bidu anil hayat wong sing urip. Kula lan panjenengan sedaya niki mumpung urip menawa wong tuane wis ora enek ya bapak ibuke wis disiki wangsul dhateng rahmatullah kula lan panjenengan sedaya niki dadi anak gadah kewajiban yo ki napa ngentas fikul adab ngentas adabe wong tuwa kula Gus Roman mau maca tahlil muga-muga leluhur kula lan leluhur jenengan sedaya niku adabe kaliyan Gusti Allah dosa-dosane niku bisa diangkat paham ya tapi sakniki iki kadang mulai gumun kula ngeten kadang awake dhewe niku dadi anak wong tuane mati lho niku kuburane niku jarang kula sering masyarakat itu kalau pendidikan terus dodo ya Allah tapi nek agama nek rombongan kali 5 wani songo bayar lanang gebruk direwangi adol pitik adol lembus tapi kuburane wong tuane dhewe blas ora tau di bareng-bareng ora tau di endangi ya Allah niku lho paham ya? Jadi tulung wong tuwa sing wis mati iku diutamake dhisik nek saged sakulan pisan makome dikunjungi apa seminggu pisan diopeni ojo dhisik ke makom itu iku keliru karena apa? Dawe Rasulullah niku ora enek sing mustajab ing alam dunya niki bagine anak ya kalau balen meneh bagine anak yo iku dongane biru waliden masih waline dhuwure kaya apa makome kutub mastur rijal rakyat gausul alam jere ratune wali tapi bagine anak iku ora iso ngumpuli ceritane batine wong tuwa. Mula pesen iki pupung sura jenengan ya. Nek sampeyan duwe masalah gedhe duwe kerukutan apa ae, aja lali karo wong tuane. Nek wong tuamu nganti tekan ana kuburane, resikono sukete gawakno kembang. Gawe wasilah nuwun dhateng Gusti Allah muga-muga kekuatane sampeyan kuwi ojo susu berubah diwali kaya sakti kae wadon tirakat ning kuburane tapi kuburane wong tuane dhewe ora tau dioleh paham ya dadi kula karene kanggo anak donga sing paling mandiri ku ora iso ngukumi wong tua
wong tuane. Nek umpama wong tuane tasih urip niku sering-sering dihadaro. Atau sadaro dengan sering-sring dikirimi Fatihah, sering-sring suami yang sepahe dalem donga. Insyaallah dongane wong tuwa iki ora terkelak dhateng kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi suara iki jenengan angsal dengan ilmu saking kula dikeling-eling siji paten maca sholawat. Sing nomor loro dalem berkah ning wong tuwa. Wis nek wis sampeyan ngutamake wong tuwa silakan jenengan dalem berkah ning jabone wong tuwa. Nggih, insyaallah ilmu kalih iki nek jenengan estu saged lakoni jenengan dadi menungso ingkang hasanah di dunia wal akhirah. Amin ya robbal. Wes pun aja suwi-suwi takenan iki kudu iki terus dulu akeh banyu suro dosen itu nek banyu suro seminggu ngomong sampean mulai tak cicil krono napa kula niki termasuk cinta kali jenengan dadi gawe banyu suro setahun pisan nek ora keduman sampean rugi iki tangan yo insyaallah berkah ya kakak monggo kakak banyu suro iki ditung dulur-dulur sampun nggih. Gua akhiri waktu kita kembali kaya waktu itu Assalamualaikum warahmatullahi